Halo. Halo, halo, halo. Halo, halo. Selamat siang, selamat berjumpa kembali dengan warga kapal Kencak Sambung Tresno. Langsung pimpinan oleh Cak Gimantoro penerus ning Jumaati datangnya dari Desa Kalipepe Utara, Kecamatan Yosobilangun, Kabupaten Lumajang. Diundang sambung Tresno oleh Bapak Satwar Eka sekeluarga. Nah, pada hadirin sekalian, warga sambung Tresno menampilkan taring remong kembar 4 diiringi kur bersama. Selamat menyaksikan. Kakung Mewah Putri, warga sambung Tresno Kalipepe, Gimantoro rajeragane kabudayan Jawi Wetan kita kang ninalan supabagyo kapucirlah harja kanggung muju sukyang pamiyarsa
kakung mewah putri warga sambung tresno kali pepe Gimantara raja ragane kapudaya Jawi wetan kita kang ginalar supabagya Kapucirarjo kanggo memuju sugeng pamirsa ojane atur calisa ing sambikala warga sambung tresno kali pepe Gimantara raja ragane kapudaya Jawi wetan kita kang kinalar supabagya Pucirarjo kanggo muju sugeng pramirsa ojane atur kalisa ing sambikala pepe Gimantara raja ragane kapudaya Jawi wetan kita kang tinalar sumpah bagya Pamucirarjo
Halo, halo, halo. Menayu bagya dumateng para tamu Sumangga pinarak ingkang
semangga merasani kesenian kita kesenian monggo derek-derek Bapak Tumar Ibu Ika monggo medal sedaya lanang wedok mutu-mutu kabeh matur nuwun non kok sampean kabeh ati kopi suwun Mbah semangga merasani kesenian kapal kencak Sri sambung tresno benarengan asma tak samba tretan iki badine es tebu oh saiki paling patine tebu tok Bu di bapak Bu Rini apa diceluk emak iki lho wijar lara saking hara Jawa Alamajang kali pepe utara panggenan nepon Haranggong prayogi amari ngono melaka aretik tulung so bapak mangke mangke Aku seneng nek ngrungokno hidungane tak Jumal. Camila Pak Monggo derek-derek sedaya numping mriki monggo. Saya mboten sepi. Datane Pak sinten iki? Pak Satuman. Bali aku. supe to Pak malah kita jogem pama karo kancamu
mulai ana bisa wene ana aja onto manut taliran apa sing kanggo apa sing kanggo Nyuwun sewu, saderenge kula nyeluk rencang kula. Niki derek kula kan kathah nggih. Kersane nyumping sedaya, kersane guyub rukun. Mboten mawon. Pangarana bulan melia penjo pamalena mak penjung merah pamalena mak penjung merah Boten sombong datang kula dari Lampung Selatan. Muga-muga kula selamat di alam mriki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pangapora tak satumar bola sing ejung menabi salah nyon sepo rayu Kedepone bakela Bu Jumina matur soon. nek siwure cak satumar wadahe cengke ngamek tanggo go adakara Pak Satumar mbok samawati dulure akeh tapi lek tak delok kok ndak pati ana sing mara Oh nggih nuwun sewu nggih Pak derek sedaya niki nadare namine Eka pun keleksanan saniki ngoten Mbak nggih inggih Cangkon cangkeme rena mon sekoncang kemereko Cek sang posang tiga pamolena Cek posang nak kanak setong yu Bila mencek bila tolak Arontong maerong lorong Eka saja bi Pak Satumar Babilen mola Mon semangken Neka ngapolong Madate dunge tanian le tak ngedeng ale karoma Marange jung rengkak pamak tegantian masih tak pada sepanare mayu
cangkir morong elencak jaya Boten sombong dulur niki dereke Cak Tumar ponakane. Monggo derek-derek sedaya niki saking PP guyupi acarae Cak Tumar kali Genduk Ika. Tur nuwun. ten kaula abit Pak Satuman setak ke pangki bola abit setak ke pangki mon kerong ngale mak pada bede ketopan le mak mesel penang le ketopan le mak mesel penang koran ceng mak kepe lenteye mono cana seratin mak neser eman selanceng le nyake enatening selanceng le nyake enate moncang kerale mak ngaroncang ini gelampina le pote tolang gelampina mak pote tolang ye mon janale mane ser emaning gadung janji cuma elang gadung janji cuma elang ni mong adan ya sangkera mong adan le ya sangkera banyak bareng malu bulan banyak buluan kapantan jak gelak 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 di kapantan jak gelak banyak orang tanpa ruang banyak peruang. Terima kasih. aing lempung le mak malang areyen aing lempung le mak malang are nyampat poter ning jude temorani orang lepur tangale
mance pabilen tola beli keran mairong loro eka nace pabilen mula eka nace pabilen mula eyare mangken pada Apollo Eka ternyata orang berjo. Gula pondok Pak kantor di kantor kisawa. betele karya kaca-kaca akelung le karya pentel akelung le karya pentel ate talocor bermaaf mun tak setia bermaaf mun tak setia hajate paman. Wes sah saiki yo, sah. Sah. Kok mung kerongge kok tau. Wong pancene Madura kula niki. Ya sewu dijak mara tuwa. Jarene wakilono le aku ndak iso ngomong. Nggih. Dungane maratuwa mugi-mugi Pak Lek Satumar nggadha damel diparing slamet, sedaya keluargane diparing sehat. Matur nuwun. Monggo dulur-dulure. Monggo mriki, kok tak omong karo mriki. Ceterena roja kerandu Mona semira ngalah kebeng amawar Ceterena lebur bentika cek terena lebur bentika sa omora ding mak tapesa Darabada maoja nemor gane-gane kemanin bala gane kemanin kayang ini
rasane ngatempe malah kaya kentang tepet pohawan kaya ngene narkasane wong nyambut gawe blonjone kurang aja ngersula mangan apa jare wong lara didengel marene ya tak kandhani kandhapa ning jero atiku seneng he ya iyo ya iyo iya iyo dasar katara nyata iku mau wis oleh kapekan dasar iki pancen nyata dik awak dhewe wis oleh sumpingan yen ngono bajike aku tokokno hiasan jaga susu sabar dhisik eneng opo dasar sabar nyata sambung tresno tetap jaya Jamila amrene yo pano tak kandhani Bapak masa pano arep kondong apa ning jero atiku seneng aya iyo iya iyo kabar nyata iku mau oleh sumpingan dasar pancen nyoto dik awak dhewe wis oleh saweran yen ngono bajike aku tukokno priasan dik aja kesusu mbok sing sabar dhisik kowe eneng opo dasar sang tatramo sambung tresno tetap jaya nek tak tinggal awe-awe Sri sambung tresno ya jan kali pepe panggonane kali pepe panggonane Cak Kimantara iku jeragane
Dole lancing karo selamat. Muni ado teko kali pipi ya enggak ado ya le ya wong cedhak. Tapi biasae dole ayahe niki ngombe wedang kopi iki sik durung nak. Dole nek kepingin ngombe wedang kopi nang mburi bapak titip ya le ya. Soale Pak Satumar iki karo Ibu Sawamati iki dulure akeh nak. Aja sampe ngidek sikile dulur kene. Iya, Pak. Soale saken iki ngono niate Mbak Eka jarene ya. Iya. Sak mlebune toleh nang mburi. Ya saya tak dulu anyaran cak. Kekno gubuk asmara ya. Kalingan gobok kae yen tak goleren ayo ning jaga kapak tulisan warna abang tonggon isi prawan jenenge gobok asmara yen kae tak nggo ado matresno tanpa bantal tanpa kloso pote kataman asmara Gobok kae nyimpen mati nganti besok ora bakal lali Gobok kae ngebak crita waya-wangi nganti jagat rina Jabatan satrona Lontor saya marati Aku kowe dadi garwa Maraka ngaret Aku pokas yen liwat aku kalingan gobok kae biyen tak goleren ning jaga kapak tulisan warna apa tonjo isi prawan jenenge gobok asmara yen kae tak nggo ado matresno tanpa bantal tanpa kloso kota pote ketaman asmara dole lancing karo selamat nak yo nyambut gawe duduk cukup awak dewek tok koncone mburi si akeh nak yo wis 1000 matur nuwun dole dikei ngombe nyang dulur kene nak yo saiki dole ayo metu liwat jula-juli dung-dungan nak Jane
kon malam jenangisan anak manis anak tiga dapat nganak anak negara jatuh nongan ate soce prasti amaturan anak manis anak mulang jemperna kereng kagonongan ate soce satria matureng ote soce prasti amaturang dong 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 anang pedong anak bulan Gole tedong ampun malam jenangisan bila boleh engak dekat tiga rasa bingung dalam hati boleh rasa bingung dalam hati bulan teramai boleh sehat semua Bambi letak doa arena ya terima kasih. Baiklah hadirin serta para pengunjung yang berbahagia. Begitulah tadi tari remo kembar 4 yang telah usai dari pandangan Anda bersama. Hadirin warga Sabuk Tresno tak patah semangat pada hari ini akan menampilkan sebuah cerita dengan judulnya Sengsara Membawa Berkah.
Ngadep nandi kira. Oh. Wong Bonsari ya kenal kabeh nang aku rek. Awak iki rondo tapi sugih sak Bonsari. Aduh mane Elsa guyu cekakaan. Duwe anak, duwe mantu yang ngono. Pirang-pirang tahun. Mantuku iki ndak gelem duwe anak. Ya mbok apa jarene? Mentolo tak pijetno nang mbok Sumi ae ndek kene. Iya ta? Aduh. Wes pirang-pirang tahun lah anakku iku rabi. Oleh 10 tahun yang ngono. Ya pilihane dhewe. Jariku tak olehno wong mundur wong Bonsari ngono lah. Anake wong soge. Aku kok kepikiran paling anakku iku ndak duwe anak ya mandul. Jariku enak lek duwe anak iku sumben. Dunya iku sapa meneh lek sing dudu anak sing apa iki sing warisi. Aduh duwe mantu ya ngono, penggaweane macak ngalur ngidul, penggaweane nang salon tok ndak tau mulih. Awak iki diwian ngenes tapi yang ngono maki rondo aku iki soge ndak kurang-kurang. Aduh jariku iku anakku Rizal iku biyen tak olehno anake Pak Carik Bonsari kene lho. Pilihane dhewe pokoke iku ndak nyacat lek ayune ayu, lek ayune ayu. Tapi yang ngono wis oleh 10 tahun ndak meteng-meteng wis tak pijetno nang Mbok Sumi yo mari sampai sendi pijetno le cancer jarine. Aduh awak iki lah elak ana Mbok Sumi ndek kene rek. Wayahe tole iki teko jariku tak kandhani le. Sumben aman lek duwe bojo pilih-pilih ya sing duwe bojo ngono lah. Lah iki anakku iki. Ya apa ganteng kan? Oh ganteng. Tak olehno mane Elsa iku biyen mbek aku. Jik. Apa omang? Ya ndak ngono ne le. Sampeyan iki mulai isuk budal sore, budal sore, mulai isuk kok ndak tahu. Apa ana omah, mena bosen nang bojomu, ha? Iya ya apa mau wong bojone wong koyo ngono kok. Aduh, iku lek biyen lek pilihanmu. Biyen mbek aku tak olehno anake Pak Carik Bonsari, Pak Kampung. Ya apa biyen? Ya wong aku cinta mah, ya apa mah? Panganan cinta iku ngenes. Lek mangan cinta iki wis pirang-pirang tahun. Wis oleh 10 tahun. Aku iki kepengin momong putu, aku diwian. Jariku lek ana putu iku cek rame. Wis gawe tok aku wis gawe aku. Ngono. Tapi gawe aman bendino. Iya gawe mah. Gawe tok aku. Ben malem agebe iki. Iya, ndak gelem dadi-dadi. Ya apa ta? Aduh. Biyen aman tak olehno anake kene Pak Yai kene jenenge Elsa. Aduh. Elsa. Iya, langgananku le dek salon.
Ana saiki? Iya dek kene iki areke ayu. Mosok. Iya dancer lek ana Cekson iku jarene. Oh iki. Lah iki. Ngamek dek lek. Nggih. Teko selatan slotor ae. JP ngomong to iki. Joyeng iki. Iku pilih-pilihanmu. Lek pilihanku iku biyen. Mentolo tak olehno anake Pak Kampung Bonsari. Biyen jenenge Cici. Iku biyen ayu. Ayo. Dak koyo sampean iki gendeng. Aku kate takon, Nduk. Ibu iki wis pirang-pirang tahun. Wis oleh nih sampean nikah mbek Mas Rizal iki oleh 10 tahun. Mosok ta ibu iki kepengen momong putu, ngono lah. Pengen gendong putu ngono. Omah iku cek rame, lek ana putune. Lah ya apa Bu, aku ya wis usaha. Aku bendino ya wis gawe ambek Mas. Lambene iku. Lah gak dikei lah ya apa Bu? Ya usaha. Aku wis sing usaha iki kudune ya sampeyan to Mas. Wes tak pijetno ndek kene, Mbok Sumi mari. Wis sampeyan paling kurang ambles. Ngono iku lek nang dukun bayi ndak anu, nang dokter, Nduk. Saiki iku zaman lebih canggih. Wis mari Bu, sampun Bu. Aduh. Kurang-kurang usaha Bu, masih aku yo kepingin nyenengno sampean, yo kepingin nyenengno bojo. Lek dikandani lambene lamis. Oh, lek omong lek enak lambene. Mentolo tak tekuk ae biyen. Sampeyan kok ngono sih Mas, kok malah belani ibu gak belani aku. Lah aku iki bojomu loh Mas. Lah. Sampeyan biyen iku lho ngomong cinta. Ngomong sayang ning aku. Sampeyan kok iso kaya ngene saiki nang aku, Mas? Ojo nyalahno bojomu. Sampeyan wong wedok iku ya apa? Hah? Aku ndak nyalano, Bu. Tapi kan iki bojoku, aku merene ya melu bojoku, Bu. Ya bener amen melok. Tapi aku iki pengen putu, Nduk. Pirang-pirang tahun amen Ya iku. wis usaha, Bu. Aku wis ndak kurang-kurang usaha. Duwe mantu kok kaya iku ndak kelem dikandani. Kok tepak temen. Sampeyan kok iso ngene sih, Mas? Biar janjine sampeyan cinta sampai mati nang aku, Mas. Koda. Saiki sampeyan kok kaya ngene. Ojo nangis lek dikandani. Biyen ketok apa, ha? Ketok apa anakku biyen? Sampeyan gundang-gundang dhisik nang omah ndak tau mulih. Ha? Lah aku wis nyene kudu cinta ya mbek Mas Rizal, Bu. Panganen cinta iku. Lek wong wedok gundang-gundang nang wong lanang iku ya ngono. Oh, aku biyen wedak arep. Nang sampean iku. Ya ngono, aku jene cinta nang Mas Rizal, Bu. Mas Rizal yang ngomongnya cinta karo aku sampai mati. Kok iso tekan saiki sampe kaya ngene nang aku, Mas? Cene, cek dipakani gepukan ngono. Pirang dino awak iki ndak. Kok tega kaya ngene sampe nang aku, Mas? Sampeyan wis ndak cinta maning ambek aku. Mek karo gara-gara sampeyan belani ibu. Bener dok. Rizal iki lah kate ndak belana aku. Iki lah mung anakku. Hah? Kate belana sapa? Janji mondi jarene cinta sampe mati ambek aku, Mas. Kok iso saiki sampeyan belani gue sampeyan kaya ngono?
dino iki wis takon masak kok takon blonjo. Tangine awan takon nyapu. Wis karet-karet koyo iki. Ya ampean ya apa dadi wong Ya wedok? wis gak kurang-kurang Bu, aku bendino tangine durung subuh aku ya wis tangi. Aku ya wis kora-kora, aku ya wis masak. Aku sampean kok menapa aku ya wis gelem Bu. Aku kok sembok sia-sia kaya ngene Bu. Lah kan ndak sio-sio tak mentolo tak kon dodol tempe ana pasar Yoso kono. Penggaweane mek nangis ngono, ha? Iku sing denden lho. Aku iki menuntut sampeyan. Mbek Rizal, mbek Ahmed cek duwe anak, cek duwe turunan, aku cek ndak diwiyan. Cek enak, aku lho sumben iki wis awak wis tuwek, nek duwe putu iki kan enak. Dunya kaya iki, sapa sing katingan dunyaku, nek dudu anake, putuku. Sampeyan ku lek dikandani. Oh, penggaweane nangis. Ndak ono meneh. Lek sampean ketembak nang cewekno banyu aku ngelak aku. Oke. Nangis setok iki. Oh, joyeng iki. Oh. Aman jang ngono, iku pilih-pilihanmu, ha? Biyen tak ketakon olehno anak Pak Carik kene. Lah iya mosok ro koyo ngene ta, Ma. Ngono, Ma. Oh, sampean mah kok aku tok. Oh. Wong wedok mandul kok dirabi. Banyu opo iki? Banyu opo iki? Ha? Kok banyu koyo iku kek aku? Cewekno Joshua iku susu ngono. Oh, banyu tawa kek aku. Bedes iki. Ya ngono penggaweane. Nangis dak ono meneh nangis. Oh. Iki Kok tega sampean nang aku, Mas? Endi janjimu sing biyen, Mas? Jarene kamu cinta nang aku. Kok sampe kaya ngene sampean nang aku? Iku rasakno. Aku wis gak kurang-kurang abdi ndek kene selama 10 tahun, Mas. Iya ngono penggaweane nangis. Buat dino nangis. Bu, aku lek ndak iso dadi mantu sing apik kanggo sampean, Bu. Kerasa, ha? Kerasa. Ya ngono iku pilihane. Lek ngene ceritane, arek iki tak kon usir mbak aku, ha? Tak kon usir. Bu, aja, Bu. Aja, Bu. Mas, Mas, aku sing cinta karo kamu, Mas. Mas, aku sing sayang. Nyekreng. Aku jangan diusir, Mas. Lah, aku ra ndak duwe mantu kaya sampean aku, ha? Dadi sampean saiki ngusir aku, Bu. Lah, Temenan. lah temenan. Sampean yo ndak abot yang aku, Mas. Temenan. Ya wes lek ngono. Sampean saiki ngusir aku, Ibu ngusir aku. Tak metu aku teko kene. Lah aja suwe-suwe dong. Masih kene yo duwe. Ya omah yo duwe wong tuwek. Mulya. Ya mulai. Kepengamen dorong hancur ning kene ya. Ate ngenteni apa duwe mantu ngono? Wis 10 tahun ndak meteng-meteng. Hah? iya. Saiki mantu ngalih. Embo nyengkre nandi, embo nyengkre nang ompe Pak Kemput ya ndak ero ndek kono aku. Sampean meneng kene tak golek-golekno tak olehno anake wong sugih. Anake Pak Kampung Bonsari kene. Dendi iku. Anake Pak Kampung, Ayu tapi. anake Pak Yai Elsa iki ya ono. Oh iya kabeh ndak apa-apa, Lah Mas. iya, Kabeh mah wong sugih kok, Mas. Lah iya. aku pirang-pirang dino iki wis kepikiran iki ndak enak. Ya ngono. Wis 10 tahun lah, 10 tahun. Amean bendino gawe ya apa? Yo gawe panggang ayam iku aku mah. Panggang ayam. Jariku Iya. menawa kurang jero anakku iku. Ya apa? Ya apa kurang apa?
Ora jero. Aduh, jero nemen aku wis. Cek paling jero iku. Ngene ae. Timbang awak dhewe meneng kene, sampean tak golekno wong wedok ning kene sing sugih. Timbang iku mang. Lah iya, Arek mandul iku mangale. iya Ayo betul. milih. Ayo ayo ayo. Ngrasakno awak meneng dhewean. Duwe anak sitok dulur ditelepon gak kenek-kenek. Suwe gak gelem nyambang ibuke. Lah mulane nek duwe anak aja sampai kaya aku iki dulur duwe anak sitok rabi melok pisan. Ora ngono aku gawe anak sing akeh ngono biyen. Nek ngene iki ngroro masa getun, duwe anak sitok rabi melok pisan. Salah ditelepon ndak kenek. Dihubungi yang kanca-kancane ndak sing kenek kok nemen-temen anakku cereku saking sayange paling nyang bojone paling sampai ndak ngreken nyang wong tuwek. Telongso dulur nek ndok anak sitok dulur nemen nelongsone. Kok niku apa sing diomong apa? Pak, aku iki kangen anak, Pak. Lho wong anak melok bojone lah cekne po. Ya gak ngono, Pak, ro ngono biyen gawe anak sing akeh ya, Pak. Gawe anak akeh wong turu mung kurep tok kon niku. Ya gak. Kapan sing katene duwe anak? Ya ndak ngono, Pak. Jereku kok aku nek turu mengkurep aku karo apen-apen, Pak. Apen-apen apane? Wong dikekno jamu, kari teng menteng. Tibane yo ndak kradu. Jane aku ya pengen lho, Pak, tapi sampean ndak gelem apen-apen mbugahi. Atiku ngene, mandiar aku dibugahi aku keteng gawe anak maneh. Ngono aku lho, Pak. Wis, gak perlu bahas anak. Ya apa, Pak? Anak sing ngono iki dipikir. Iya, tapi Engko- wong anake dhewe ndak ana teko nyang ibuke ya apa, Pak? Engko awak dhewe katirono kan izin, Iya. soalnya di kono wong sugih. Adek wong gak duwe. Ya jarene ora Kok sambang temen-temen mrene. ya, Pak, nek dadi wong gak duwe ya, Pak, duwe mantu sugih. Anak melok pisan, ngrasakno awak mulai cilik. Ngrumati anak, nek wis gedhe dijepek uang, uripe pancet loro-loroan ya, Pak ya. Makane yo ngono iku lek sik cilik jaluk wong gak dikekno. Iya, di Baru wis rumah gedhe dhewe. dikekno. Nek wis kari anak-anake iku. Makane. Iya. Loh, Loh, iki tak genduk iki. Ya apa sih? Lah, Apa nak? Anak apa Apa, nak? apa? Anak apa nak? Anak apa nak? Cerita di ibu nak. Cerita apa nak? Anak apa nak? Anak apa nih? Anak apa nak? Orang ini nak. Aku isir bu. Siapa sih kani ngusir nak? Siapa sih ngusir nak? Apa nih pacarku? Apa nang aku? Apa aku ndak arep nak mulai apa anak? Ini sik longgo kene. Apa anak? Apa anak? Anak apa? Anak apa jenenge apa nak? Apa lho? Masalah apa nak? Aku wis diusir Pak teko omah, Pak. Diusir kan ono mergane, mergo apa nak? Aku mergo aku ndak iso meteng, Pak. Mergo aku ndak duwe anak selama 10 tahun. Iku dadi perkara nang marang tuaku, Pak. Awakmu diusir iki mergo apa lho ndak duwe anak? Iya. Ngene Nduk ya. Wis ndak apa-apa nak penyene wong sugih ngono ya gampang. Nek wong gak duwe iki ya repot nak ya. Aku janti sia-sia temenan Pak nang bojoku ambek para tuaku Pak loro atiku Pak. Ya wis jarno penyene wis nasibmu koyo ngene te ya apa? Aku lek gampang kaya ngene aku ndak kuat ono ndek omahku Pak. Terus karepmu te nyandi kon. Aku kepingin nyambut gawe sing adoh Pak. Aku kepingin merantau ae. Ben iso tenang atiku Pak.
Awakmu anak siji nak. Gantungane ati. Terus awakmu ninggal wong tuwa kate merantau ki apa awakmu tega? Anakku, Pak. Sepurane. Sepurane sing gedhe aku, Pak. Aku sing ndak iso berbakti nek sampean, Pak. Wis ndak Sampai nang apa-apa, ibu. Aku ndak tega sakjane, Pak. Ngene saiki nak ya. Ya wis nak tak dongakno, Nak. Nek pancene awakmu kate karep merantau, ya bapak ya ndak iso ngelang-elangi nak, cuma bapak titip. Soale kaya bapak iki sing kate nyangoni anak ndak ono nak ya. Ndak duwe sing Ya disangokno. apa iki, Pak? Ngene, Anake Dik, ya. kaya ngene ya apa, Pak? Dua anak siji kok disia-sia wae, Pak. Ya apa iki, Pak? Ngene Dik ya. Jarno wis perkara genduk iki nyambut gawe merantau ndak apa-apa. Ayo ditengano perkara sangu. Wis tak jalukne nyang Pak Satumar karo Mbok Sawah Mati iki nak ya. Ya aja kuwatir. Ya turun aja juli Cak ya, turun juli Cak. Rungokno suarane bapak nak aja mara bunda ya. Soale bapak karo ibu ndak iso nyukupi. Dadi awakmu nek merantau ya tak turuti nak ya. Mandar muga dulur-dulure Pak Satumar iki welas nak ya. Nelongso temen uripku urip pisan ono ngalam donya monggo Cak Satumar kali Mbok Sawah Mati. Sepurane aku, Bu. Aku sing Ngambek gawe kok kaya ngene wiwit biyen mula matur nuwun Mas. Nuwun sewu, niki cerita jenengan kadosi hikmah mawon. Menawa ana wong sugih sing kaya iku mang pun ditiru. Sing jangan tiru sing keluarga sing sae. Matur nuwun. Aduh sudan, aduh keringat kepanasan. kok melas temen tapi wong gak duwe ya, Nak. Golek pangan ya ning kutha Mitra Bulitan. Wong rasane kepingin bali ora duwe sangu. Nduk saiki ngene nak yo. Sakjane ngono bapak yo ndak tega nak. Anak mek siji. Terus kate ninggal bapak karo ibu. Tapi iki sing ndak cukup sahune, Pak. Hah? Kira-kira iki apa cukup?
Ya wis golek di dalan maneh nak ndak cukup. Wong kon yo iso nyanyi, Nduk. Tidak cukup iki Pak aku. Aku mari ngene ya apa nek dalan iki madene Pak. Yo kon nyanyi-nyanyi ndek dalan kok nak yo saiki kon budalo. Nggih. Matur nuwun Pak nggih. Sang aku gawekno gendeng maning to Pak. Aku mari ngene ben kena tak gawe sangu aku swarane sampean Pak. Ngono anak. Iya. Iya. Yen ing tawangon lintang Sepurane anakmu ya Pak. Jayu aku ngenteni takamu ojo nangis enak yo marang itu kaya ngene Nduk tiba kandha dulure kok nang mburi jare nak yo Ayo Bu rewang kono aku Bu. Oh iki Pak anake tetep ngemburi ta Pak ya. Saged yo Pak yo. Mengke ngono nasibmu Nduk ngerangiku ing angkasa Saratu kok ing pawartamu. Oh Mbak Eka kok tega rek yang bapakne. Desamono janjimu dijak jene meka karatika kya iren rasa tresna aing mata akile agrabastan eke arasa Yunes tanah abaria kada enak kada mancara engaki jaman belan ibadah tolong kapi ramai bu pada pada tak
sambaan nyandang sosara arasa ombak sagera agak neng pengkir orang majang jongke jongga tapi badan eja Pak, iya nak ya apa maneh nak ya Bu. Sepurane anakmu ya, Bu. Pira-pira salahku ning sampean ya, Bu. Sepurane aku sing tak iso dadi anak sing berbakti. Aku ya, Nak. Hati-hati ya, Nak. Ya, Nak. Kita tunggu nyanyi Bu ya, Nak ya. Tunggu, Bu. Aku nek wis sukses sampean ambek bapak tak susul, Bu. Bakal tak bahagia no sampean ambek bapak. iya nak iya nak iya Pak, iya nak iya aku pamit ya, Pak. iya sing hati-hati nak ya mandar wong sing nyiksa awakmu ae kena balasan aku Gusti Allah nak ya terus awakmu wong aku wong tuamu sejati nak mandar muga awakmu iso urip sampurna memburine nak ya Amin. iya nak iya budal nak ya Dengan aku ya, Pak. iya nak Bu, aku budal, Bu. iya nak Dek Dewe ya Allah. iya des ngono iku wis nasibe anak dhewe ya Allah Ya Allah, nek dewe, Pak. aja kuwatir dungane ae sing apik nak ya awakmu kudu ndonga sing apik karo anak iya yo jarno wis Dene siji kok koyo ngene, Pak. ya wis gak apa-apa iki nasibe awak dhewe mandar muga anak dhewe iki enak memburine ya wis ayo didungakno dinteni tek buri kono ya yo ayo wis ayo. mlaku sakmene doan, tapi aku sendak karuan tujuanku. Kudu mlaku nyandi aku saiki. Aku bingung. Aku sampai kesel sing mlaku. Iki yo desa opo aku yo ndak weruh. Terus aku iki mlakune kate nyandi. Mbak.
Dek. Kok cek melasir, Pak. Sampean sapa to, Mas? Kene majuan kene. Ojo nyerek-nyerek ora usah wedi. Aku wedi, Mas. Ana apa wedi? Aku medeni ngono. Aku trauma. Trauma apa sih? Enggak apa-apa. Kene. Majuan didik. Iki dasare ndek tengah embong kaya ana meja barang. Iki mejane wong dodol paling. Oh iya paling. Mbak, nyeluk Mbak apa nyeluk Dik? Apa, Mas? Aku takon. Sampean ndek embong kok sampe nangis-nangis kaya ngono ana apa sih? Aku ndak nangis sakjane. Ojo ngaling. Dak nangis mripate sampean sampe abang iluwe ngono lho. Omong ndak nangis. Aku bingung, Mas. Bingung piye, Jajal? Aku bingung. Kepingin Aku katene nyandi, aku bingung. Aku ndak weruh paran, Mas. Walah. Bingung. Aku wis ngarang, lek pengen teko ngarep iku pancene pikirane wis kosong saiki. Dono tujuan. Jajane kate nandi sampean aku takon. Aku Apa ngambul teko omah? Ndak, aku ndak ngambul, Mas. Piye? Aku ya pamitan gen ambek wong tuaku. Ya terus? Aku rencananya katanya golek kerjaan. Rencanaku iki mau merantau. Tapi aku ndak weruh arah tujuanku nyandi. Walah. Jadi tujuannya sampean ini katanya nyambut gawe merantau no? Iya, Mas, aku kepingin golek penggawean. Dan dituju gak ono. Sik ndak ono. Ini loh Mbak. Nyambut gawe lek ndono tujuane iku bahaya. Iya. Ya tapi ya apa maneng, Mas, wis keadaan aku Kecuali wis lek ono mepet. sing ngejak. Apa maneh pane saiki ono di tengah-tengah embong koyo ngene sepi meneh. Aku wis nekat, Mas, aku demi wong tuaku apa tak lakoni, Mas. Iya lek kepethuk bujangan sing liyane kaya aku. Lek kepethuk karo aku ae aman. Lek kepethuk ambek bujangan sing liya-liya apa maneh kepethuk sumara. Aduh. Iku Emangnya ndono entek wedokan. Emangnya lek sampean aman tah? Ya aman lek bare aku. Ngolano ojo menengan ndek perapatan, ojo menengan ndek bulaan kaya ngene. Lah terus ya apa, Mas? Aku wis bingung. Aku iki ya wedi kate ngalor wedi, kate ngidul wedi. Ya jelas wedi lho. Barang koyo sampean iku praenane polos. Lah aku pancene polos-polose wong kok, Mas. Temen. Aku wong wedian. Ana paribasane wedi ndak uman, Dik. Lho, lah kok ya ngono sampean to, Mas? Iya. Ini lho. Ya apa? Pelek kena tak kandhani ya. Timbangane nyambut gawe ndono tujuan. Saumpama koyo sampean kok tak tolong aku ngono gelem. Aku wedi. Aku wedi kok sampean ana bojone. Hah? Engko sampean ana bojone, aku wedi, Mas. Gak ono. Engko aku dilokno pelakor ya apa? Aku tidak serendah itu loh, Mas. Tenane. Bisa. Pret. Loh, aku gak suka, Mas, jadi pelakor aku gak suka. Aku ya gak suka ning bojone wong. Aja omong ngono. Pen omong ngono lho diguyu-guyu barek Pak Satuman. Lah nyapa kok guyu? Berarti Pak Satuman seneng mbek aku. Sing ndi Pak Satuman iki mau sih? Mbak, Iya, Mas. ngene lho. Kenalan dhisik. Jenenge pen sapa sih? Jenengku ta. Iya kan duwe jeneng. Jenengku. Iya. Jenengku ta, Mas. Iya. Jenengku Sri. Sri. Bisa. Oh. Ya padha karo ndek lagu. Ya apa? Kenek karo lagune. Ya apa, Mas? Ya Sri minggat iku. Loh, tapi aku gak minggat, Mas. Iya bener ora minggat. Tapi kan ninggal nang omah kan ngono. Ya ini apa maning demi keadaan. Iya Demi ngerti wong aku. tuaku, Mas, apa tak perjuangno, Mas. Iya ngerti aku. Heeh. Kowe ndak takon jenengku. Iya, jenenge sampean sapa, Mas? Lek jenengku Saipul. Saipul. Iya, Oh. Saipul tok. Iki sapa iki? Apa iki? Sapa iki? Endi sasise? Ngatur nuwun nggih, Mbak. Ya, Mas. Iki kaya di anu apa?
Dek ceritane jaran kencak. Lah iya. Ono sing nyawer. Ono sing nyawer. Iya. Dadekne kaya jaran kencak Lah ae. ini koyo jaran kencak. Lah iya. Loro temenan. Ya Ini apa loh. terus Mas? Pene ku tak tolong aku. Timbangane sampean iku nyambut gawe ado-ado ndono tujuan. Terus aku dikongkon nyambut gawe ndek omahe sampean. Iya. Aku katene mbok jak nang hotel. Loh, Hah? dasik arek iki. Lah. Lah aku ya wedi ya. Oh pas ngomong hotel loh. Aku wedi zaman saiki ya ndak ira gampang ana wong lanang bener-bener nolong Mas. Pastine ana imbalane. Ngekeki dhuwit ayo tak tolong Dek tapi melu aku sik sedilu ae. Tibake dijujukno nang hotel ya mau aku. Iki kakean delok sosmed. Aku Iki biasa oleh kakean iki. Aku biasa ndelok Wis drajing sing lho. ngono. Wis aku ngarep kan wis omong, lek kepethuk mbare aku aman. Aman Iya. temenan Lah, aku gak kira-kira. neko-neko, aku niat jeroane ati nolong bare sampean. Ya wis lek ngono Iya. aku ya gelem mbok tolong Mas. Nyambut gawe ndek omahku akeh penggawean. Temenan. Tak jamin uripe sampean enak. Kira-kira bayarane ya Hah? enak. Lho bayarane enak. Pokoknya aja di TF ya. Apa iku? Iya aja main TF ngono iku. Oh, gak. Aku gak ngerti Mas. Aku yo gak ngerti. Heeh. Apa TF? Ya iya. Gelem apa ora? Aku gelem Mas. Gelem ah? Syukur sampean bener-bener loh. Iya. Aja mbujuki aku ya Oh, Mas. gak. Iya Mas. Janji wae, ya? Janji. Iya, salaman. Ya, Ya. kepingin ngontek aku asline. Ayo, Iya wes. nang omahe. Budal saiki ta. Iya, Nang omahe sampean. Nanti kesuk ayo Ya, ya, buyar. ya, ya. Patuk seri. Kakan ngemut. Ngemut mumutan. Apa tabote tadi wong wedok dulur. Duwe bojo padane wong ndak duwe bojo. Sajane awake iki wis katene ndak rabi biyen. Oh wong tuwaku iku karepno ngrabekno. Duwe bojo pegibake ndak duwe penggawean. Ngulon ngetan, ngalor ngidul. Penggaweane iku lho sapa embong, kok ndak putul jenenge sikil jare aku. Wis tuwek ndak kocoan. Ganggu sekedap nggih. Sebuah berita kehilangan sebuah dompet berwarna hitam milik Pak Panji. Kepada yang menemukan bisa dikembalikan kepada Pak Panji, alamat RT 12 RW 4 Desa Kebonsari, Kecamatan Yosowilangun, Lumajang, atau ke Bapak Kesra, Bapak Saiban Abbas. Dan nanti yang mengembalikan akan diberi imbalan. Mohon kesadarannya untuk semua yang mendengarkan pengumuman ini. Terima kasih. Dilanjut, Pak. Apa ae, Dik? Sampean kok kerasani tok? Ndak ngrasani ngono to, Kang. Samane kan kewajibane dadi wong lanang kok ya apa? Lho ya apa maneh aja awake sampean wis enak. Ya iya sakjane awake iki ya wis enak. Uripe wis tentrem. Lah iya. Awake ndak kurang apa. Ya aku iki sing penting yang sawah. Yang pokoknya lek nyambut gawe iku kan enak wis. Ya iya lek tepak nyambut gawe Kang, lek ndak tau nyambut gawe ngene iki ya bingung. Lho jare sapa? Apane wong iki ndak nyambut gawe pirang dina wis kalung dilorot. Ngenteni dhisik. Ono daya Kang. Duduk dayo iki. Dadi anake dhewe. Anake dhewe Saipul iki. Le, Kang, apa? anake dhewe tungaren yo. Iya. Tambah suwe tambah ganteng. Le, sampean iki tekon bidok, Le. Aku ganteng ngono, Bu. Iya nurun nang bapak. Le, sampean kok mlaku tok, Le?
Lah kate ndak mlaku wong urip, Pak. Zaman saiki zaman ya apa ngono lho, Le? Zaman akeh begal ngono. Lah, iku bapak iki sakaken. Aja omong-omong begal, anake dhewe iki begal. Tak ndak ketara iki tukang begal tok. Oh, ya ndak enak. Layar sih. tok ibu. Aja ngono. Anakku iki lho. Iki penerusé sampean. Kok dilelekno begal-begal kan isin wong tuwek. Begal sapa jarine? Aja nuruti ibu, Pak. Kon iki rada edan, ibuke iki rada edan iki. Le, sampean tekan ndi ae, Le? Iki teko dolan wae arek enom, Pak. Lah iya, mosok Le, Aku saiki duwe rejeki. duwe apa? Iya, Bu. Loh. Aku mang nemu boneka. Boneka. Iya. Begal apa anu, Le? Apa? Oleh begal apa Kok enggak? iso begal sih? Ya apa? Ya ndak. Oh, kanggone sepul kok begal. Enggak, saiki ana Iki ndek ndi? seudon tok bapak iki. Boneka iki gede cilik. Iya, gede saene. Lah saene padha. Iya. Aduh. Masa ana boneka gede padha sak. Ya ndak apa-apa. Aku yo seneng lek duwe boneka iku. Lah wil-wil jare aku lanang, Pak. Makane. Makane wedok bonekae. Loh, ndak. Boneka Loh, Ini. Le. Ora usah isin. Iki boneka apa ndak iki, Le? Lah aku ngomong apa kan boneka. Jarene sampean boneka. Iki Iki, Pak. nemu dendi sampean. Oh, ya nemu dek kono. Iki- Direken barang bapak iki nemu-nemu. Iki sampean percaya, lek anake dhewe tukang begal. Delok niku begale boneka. Duduk ngono, Le. Omahe dendi iki. Omahe. Iya. Omahe Dendi. Bonsari itu. Lah, Bonsari. nemu dendi. Ya nemu dek kono, Pak. Ndak, mbok. Udah sampah deh burine pabrik ta. Ojo ngenyek, Bu. Wayune kaya ngene. Loh, masih ayu deh burine pabrik iku akeh pisan sampah le. Oh, iku akeh duduk asline. Ya apa? Oh, iku Le, ngene, Le. Zaman saiki iki, Le ya. Iya, apa? Masih arek wedok ditinggal, dimabukno ya, Le. Iki ditinggal pe kancane, Le. Wedi ngono aku, Le. terus. Omahe sampean ndak ero. Oh, omahe Dendi do. Dek. Oh, ndak gak mabukan. Arek iku ya apa karepe jarine, Le? Ngene lho, Pak. Iki aku kepethuk ndek embong. Iya. Ndek bulaan. Iya. Bareng ngono nangis. Yo, iki nangis. Lah terus ditolong mek Bareng sampean. ngono. Budal kate nyambut gawe, kate golek penggawean adoh. Dadi mek sampean ndak oleh. Ndak oleh aku timbangane nyambut gawe adoh. Tak tolong aku nyambut gawe ndek kene ae. kan. Oh, ya ndak apa-apa, Nduk. Sampean nyambut gawe ndek kene. Ibuke iki ditulungi percaya, iki. Iki lho, ndak iskin nyang wong iki. Udele kok ketok nyang wong. Mas, koyoke ibuke sampean mboten senengi. Gak seneng ambek aku koyoke, Mas. Meloro ae aku wedi. Loh, enggak aku seneng, Dok. Lah seneng sama tak tanggap gelem ta, Nak? Dalam Aku seneng tak tanggap sama gelem. aku kula ajenge ditanggap. Loh. Dados napa? Ya apa jere aku kok kon seneng. Oh iki, Nduk. Sampean lek anakku wis nulung sampean, masih aku ya nulung yang sampean, Nduk. Nggih, Pak. Wis meneng ndek kene ndok sado-ado nyambut gawe. Saestu. Lah iya. Masih anakku jenenge Saiful ku gelem nolong sampean, Nak. Nggih. Nggih. Saestu. Lho, Jenengan ya wis, ayo gelem. Nggih. Gelem ayo. Bu. Seneng bareng. Loh, ndak Nang usah, arek iku. Mele, ndak usah. Ndak usah apa? Ndak usah ditarik. Ya, Le, sampean duwe seneng yang iku. Ya ndak apa-apa wis seneng. Tak rabino be aku, Le. Tak kawinno be aku. Syukur wong tuane ana apa ndak. Takono isin aku. sampean seneng karo aku, Mas? Nduk, Ndak usah wis. Ora. Dek, Aku ndak, aku mah. sik, aku takon. Aku mah. Kurang ganteng aku tadi. Duduk. Ya apa? Aku mah nolak. bah, mau ndayong. Tak takoni ya, Nduk. Nduk, sampean saiki calon mantuku, Nduk. Nggih, Pak. Pokoke aja dinyandi duwe pikiran apa-apa wis. Nggih. Dadi ya apa sampean kan setuju?
Saesti jenengan Lah, koron. setuju. Ya Allah, aku saiki dadi mantune wong sugih. Nduk, omahmu ndek ndi? Bapakmu ana apa enggak? Sakjane enten tapi mboten nusa teng griya pun, Pak. Loh, Kula isin. loh, ya apa kok isin? Nggih kersane pun mboten nusa. Loh. Kula tiyang mboten gadah. Masih wong ndak duwe, Nduk. Mbek aku tak takokno nyang bapake, Nduk. Nggih kersane pun, Pak, mboten nusa pun. Engko bapake bingung. Nggih kapan-kapan mawon teng griya. Oh, iya wis pokoke mare nikah wis. Nggih. Kapan-kapan mawon nggih Pak lek Ayo, teng griya. Iki sapa? Lah, Pak! Lah, Bapak! Kok tutuk kene sampean, Pak? Ngene lho nak yo. Aku lek ndak golek iko ndak enak iko mbokmu ndak eling-eling tok. Yo aku ke goleki lho. Lah iki lho gendong. Aduh. Ndak masalah opo iki? Nggih, nuwun sewu sakderenge Pak Nggih, nggih. nggih, nggih. Yuga kula menika pamit merantau teng kula. Oh, nggih, nggih. Tapi mboten pamitan teng jenengan. Nggih pamit. Oh. Cuma niku kala ibu ini ki mboten anu. Napa niku kemlulusen. Oh, mboten sadar ya kene. Nggih, mboten sadar. Iya, iki anake dhewe lho. Pun ngriki Pak, nggih. Kula Nggih, ajenge ngomong teng yuga kula. Niki Nggih. yuga kula niki seneng teng yugane sampean. Oh, dadi iki sing nulung awakmu nah. Nggih. Terus sing niki ya napa karepe niki? Bakal pek mantu kali kula pun, kersane pun teng mriki. diangsalaken iki. Nggih. Le, tapi apa sampean ndak kedowong le, soalnya wong ndak duwe. Mboten pun, napa terus kula pun niku. Oh, nggih nek ngoten Ya, kula kok. pasrah nggih. Nggih, jenengan boron bes gobesan kali kula. Hah? Jenengan boron bes gobesan kali kula. Bes gobesan kowe. Sing kula besan kali besan Ya besan, mboten Kok bes ngomong gobesan. bes gobesan sampean niku. Nggih, sewu matur nuwun, Pak nggih. Nggih, nggih. Nek panjenengan yuga kula menika ditulung diangsalaken yuga jenengan. Nggih. Dadi monggo niki selametane niki diseneng-senengaken pun. Oh nggih. Nggih, soalnya niki tiyang mantun di nyek tiyang niki. Kula niki niat Nggih. seniin. Pokoke kula lek pun mantu ajenge nanggap jaran kula. Oh ngoten ah. Nggih. Nggih, alhamdulillah Ajeng rabbil nanggap jaran. alamin. Dik, lek saiki uripe awak dhewe, uripe anake dhewe iki sukses wis yo. Aku tecepan aku ya nak ya. Oh, nggih, nggih. Nggih, Bu. Patungan awak Nggih. langgeng ya nak ya. Meneng kok Pak tek suwene. Dik, jane iki Nggih. ngeten nggih. Nggih. Perkara nik yuga kula angsal yuga jenengan mboten napa-napa, monggo Nggih. diselamatin terus sampean ditanggapaken jalan. Nggih. Nggih monggo dipadosaken teng niki lho, dina Minggu pon. Nggih. Malam Senin Senin Pak, pagi. iki. Nggih. Nggih, wulan niki pun disesen Oh, nggih, langsung niki, Nggih. pun. Dadi Langsung. niki termasuk tamat cerita niki. Nggih. Sengsara Membawa berkah.